Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten menika kepanggih malih kalian kula pecinta. Pasinaon dinten menika badhe sinau bab tembang macapat. Langsung mawon tembang macapat. Nah, tembang utawa sekar inggih punika rariptan utawi drapukaning basa mawi paugeran tartamtu ingkang pamaosipun kedah dipunlagokaken ngangge kagunan swanten. Nah, menika yang harus dilakukan atau dinyanyikan tembang utawa sekar. Nah, lajeng macapat punika sekar tradisional ing tlatah Jawa menawi dipuntingali saking Kreta basa macapat menika tegesipun maca papat-papat. Maosipun sekar macapat pancen wonten ingkang rinakit saben sekawan wanda utawa suku kata, nanging ora kabeh gatra sekar macapat wau isa diwaca papat-papat. Nah, lajeng paugeran ing tembang macapat utawa aturan. Aturan menika wonten guru gatra. Cacahipun gatra utawa larik saben sapada utawa bait, yang artinya banyaknya baris atau larik dalam satu bait. Nah, satu bait itu ada berapa baris tembang atau larik. Nah, lajeng guru wilangan menika cacahipun wanda utawa suku kata saben sak gatra, yaitu banyaknya suku kata dalam satu baris atau satu larik. Lajeng guru lagu tibaning swara ing pungkasaning gatra. Nah, swara utawa swanten menika isine huruf vokal a, i, u, e, o ning akhir gatra utawa akhir larik. Salajengipun, nah menika tuladanipun megatruh bakti asih. Nah, guru gatranipun wonten gangsal, setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal utawa lariknya ada 5. Salajengipun guru wilangan, gatra pertama, gatra setunggal menika wonten 12, gatra kalih 8, gatra 3 8, gatra sekawan 8, gatra gangsal ugi 8. Lajeng guru lagu, gatra setunggal u, gatra kalih i, gatra 3 u, gatra sekawan i, gatra gangsal o. Nah, menika huruf terakhir u, i, u, i, o. Nah, menika ingkang kasebut guru lagu. Salajengipun urut-urutan tembang macapat. Urut-urutanipun tembang macapat menika sami kalian lampahing manungsa saking jabang bayi abang dumugi tumekaning pejah, yaitu urut-urutannya sama seperti kehidupan kita dari bayi sampai kita meninggal atau sedo. Ingkang nomor setunggal Mas Kumambang. Nah, itu artinya gambaran bayi, tetapi kita belum tahu apakah dia laki-laki atau perempuan. Nah, Mas tegesipun dereng ningali kakung utawa estri, Kumambang tegesipun gesang ngambang wonten ing kandhutan ibunipun. Nah, itu artinya kita belum tahu laki-laki atau perempuan. Salajengipun mijil tegesipun sampun miyos wis cetha kuwi lanang utawa wedok. Lajeng sinam tegesipun kanoman. Nah, kuwi artine anak muda yang harus mencari ilmu sebanyak-banyaknya. Salajengipun kinanthi inggih menika tembung kanthi utawi tuntun ingkang tegesipun dipuntuntun supados saged mlampah ngambah panguripan ing alam dunya. Kinanthi menika supaya kita bisa hidup di dunia ini dengan baik, seperti itu. Lajeng asmara ndana yaitu tegese rasa tresna. Rasa tresna
laki-laki dan perempuan atau perempuan dan laki-laki yang sudah ditetapkan oleh kodrat ilahi. Salajengipun gambuh inggih menika saking tembung jumbuh. Nah, menawi laki-laki dan perempuan tadi sudah setuju satu sama lain, lajeng dipun gadhokake, dipasangkan dan melangkah ke jenjang selanjutnya, yaitu gesang bebrayan utawa omah-omah utawa menikah. Salajengipun dandang gula nggambaraken gesangipun tiyang ingkang saweg remen punapa ingkang dipun gaya saged kasembadan, yaitu kebahagiaan ketika kita bisa mendapatkan sesuatu yang sudah kita impikan, sudah kita cita-citakan, seperti itu. Lajeng durma saking tembung dharma, yaitu ketika kita sudah merasa cukup, kita saling berbagi dengan orang di sekitar kita. Sedaya wau dipun sengkuyung ugi saking piwulangipun agami saha watak sosialipun manungsa. Lajeng pangkur saking tembung mungkuring kang tegesipun nyingkiri hawa nafsu angkara murka. Nah, kita harus menyingkirkan hawa nafsu yang tidak baik dari diri kita. Jadi kita menyingkiri hawa nafsu yang tidak baik angkara murka. Lajeng megat roh saka tembung megat roh utawi pegat rohipun utawa nyawanipun, yang berarti nyawanya sudah diambil. Nah, setelah itu pocong bila sampun dados layan utawa mayit, lajeng dibungkus menggunakan mori putih. Nah, menika urut-urutanipun salajengipun saged kababar kados mekaten. Manungsa lahir ing alam donya medal saking gua garba nalika tasih alit kedah dipun tuntun utawi dipun kanthi dituntun bilih sampun muda taruna, gadah raos tresna utawi paring katresnan marang tiyang sanes ingkang saweg nandhang asmara swasananipun katingal endah saha manis. Sasampunipun mengku keluarga kedah mangertos marang prakaraning gesang. Menawi sampun sepuh, gesang bakal ngambang menggalih donya saha akhirat. Tambah yasa sansaya mundur mungkur ing kadonyan ngadepi akhirat, mula gentur ngibadah. Sasampunipun pecah teges pegat rohipun banjur dipun buntel utawi dipun pocong. Salajengipun watak tembang macapat. Nah, tembang macapat menika gadah watak utawa sifat masing-masing piyambak-piyambak saking mijil dumugi pocong. Nah, mijil menika watakipun wetuning rasa mituturi kangge medharaken bukaning cariyos utawi mangayu bagya. Kinanti watake seneng, lajeng sinom grapyak. Grapyak itu gampang akrab. Nah, seperti itu. Asmarandana sedih, sengsem prihatin, dandang gula, luwes, gambuh, wani. Lajeng Mas Kumambang nelongso utawa rasa prihatin. Durma menika galak, nantang, nesu. Lajeng pangkur kejam, megat roh, sedih, getun, utawa melas. Lajeng pocong gendho tanpa greget, sembrono. Nah, menika wonten ugi guru gatra, guru wilangan lan guru laku. Menika sampun wonten ing tabel. Salajengipun sampun kemawon pelajaran dinten menika. Ingkang menawi dereng paham saged langsung japri Ibu Sinta liwat WA kemawon. Nggih. Makaten menika pelajaran dinten menika Ibu tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.